Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten, sugeng pepanggihan kalian kula tela dicinta aridane lan niki kanca-kanca kula saking kelompok sekawan kelas 8E SMPN 3 Wonten karindangan menika kepareng kula sekonco badhe nyuwun pirsa babagan tradisi sepasar. Dinten menika kita sampun pepanggihan kalian Ibu Kasturi Pak Rangga Mulya saperlu badhe rawan rembak babagan tradisi sepasar lajeng kemawon. Menapa ingkang dipun wastani kalian tradisi sepasar menika? 6 hari Mbak ya. 6 hari bayi puputan kuwi coplok udele. Kuwi bacaan bucu kuwi diakui loro dus. Diberi nama, dikasih nama. Kalau nama itu dikasih nama, ini namanya apa sih? Sasar bayi. Dados pundi tata cara tradisi sepasar menika? Dikoi diberi nama, terus langsung dinyajeni, langsung di apa itu di rambutnya dikasih gunting sedikit. Menapa kemawon piranti tradisi sepasar menika? Bucu, urusan bubur abang, bubur putih, urusan murah-murah godhong kudu sama telur. Sinten kemawon ingkang nindakake tradisi sepasar menika? Ibu kalau bapaknya di rumahnya sendiri. Wonten pundi tradisi sepasar menika dipun tindakaken? Di rumahnya sendiri. Dinten menapa tradisi sepasar menika dipun tindakaken? Ini anak 6 hari langsung di Pak Pusri. Setelah 6 hari. Cekap semanten wawon jembuk kita kalian Ibu Kasturi. Mugi wonten gina ipangatipun. Pangapunten menawi wonten lipating atur matur nuwun. Kawi gatus sanipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.